Nyone nama Mas? Ayo lagu terakhir sedesa iki, lagune apa wis? Manut. Manut sing nyanyi to. Oke. Gimana? Ya, sak sere mau lagune. Sing galak. Sing galak. Apa? Jam 12. Jam 12. Nggih, jam 12, Pak. Jil nggih. Tiba ngamuk umur. Wis to, pokoke manut iku enak. Siap. Nggih, wis to sing tenang. Pokoke nek musike metu. Apa kuwi? Musike muni kok musike metu. Musike muni, heeh, sawerane metu lho maksudku. Iya. Ya jam 12. Pakai sabai digelai, pakai tinggal nyawai penyanyi nih. Sing abangke dibalik. Sing abangke dibalik. Kenapa? Sing abang ning guru dhewe yo wani. Wani Sayange wis suwe kunsu.